Gah. Aku ora ndek masalah kok. Moh nek kene wangi. Tru. Ngopo? Enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Tru, Ngopo? engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, Gah, salah. awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kene dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antaséna. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur, aku ya mau matur.